punika tawanan negari ing Wirata. Ing nalika semanten kinaraja ngandha ing para Pandhawa kang ngrenggani negari ing Wirata nurakaya Sang Prabu Maswapati, Prabu Mangsahpati, Raden Durgandana. Sawetara ngembalaken marang para wayah Pandhawa angantu-antu marang Pratanira ingkang wayah nata Dewarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang tansah nderek angrangu marang tedhahing ngraka Prabu Kuntadewa kang wis kepareng mabyantara Raden Akurasdewa, Raden Janaka, Raden Harya Werkudara, Dewi Wara Srikandi sinambet marang kusane para perpatkono kawaning pinandhigan marang Lasmar Badranaya. Kageting galih wong agung Prabu Maswapati sausing wayah kondur enggal bisa ngawuningani paran pawartane nalika dinuta ana negara Ngastina. Medharing sabda kawijing Sri Bunata Prabu Maswapati
lune lekas Luki tolinuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu agolong kumolong manatu koro alon karena nira ngandika jagat dewa Bathara Puntadewa kula nuwun timbalan ngadhawuh Kanjeng Hyang apa dene kembar kula Hyang iki rakamu Prabu Bathara Kresna wis kondur didherekake marang adimu Werkudara kang sarta para Srikandhi inggih monggo tumulya Kanjeng Hyang kepareng andhang dhateng pepundhen kula Koko Prabu Bathara Kresna. Iya. Sawise mengko ingsun kang suka pambagya tumulya kabeh padha. Ngaturna pambagya marang Kadang Werda. Kula ngestakaken dawuh. Putu Prabu Bathara Kresna Karharjan jeneng ngadhep ana ngarsanipun Hyang. Nuwun pangestunipun Kanjeng Hyang kados mboten kirang setunggal punapa putusanipun ingin wayah kepareng ngaturaken sungkem pangabekti Hyang. Iya tak tampa. Pangastuti tampanana kula. Kapundi wonten mestaka Hyang? Iya, Sena. Wah. Apa? Mas Swapati kakekku, padha rarja pangestumu kelan siji apa? Nggonku ngadhep ana ngersani Mas Swapati kakekku. Ya syukur bisa sewu. Srikandhi Semonogo Rarja. Nuwun pangestunipun Kanjeng Hyang kados widagda pisanan kula Hyang. Syukur. Janaka kembar kang sarta putuku Puntadewa mbagekna marang Kadang. Kula ngaturaken pambagya Koko Prabu. Inggih, awis saking pamujinipun Kyai kados boten kirang setunggal menapa. Dimas Werkudara Semonogo padha basuki nampa pangestumu. Ora ana siji apa mbarepaji kakang Srikandhi Karaharjan pangestunipun Koko Prabu widagda syukur beja sewu. Koko Prabu kula ngaturaken sungkem pangabekti. Koko Prabu kula ngaturaken sungkem pangabekti. Iya kembar tak tampa. Kang Mas Werkudara sungkem kula kunjuk sungkem kula Kang Mas. Iya kembar tak tampa. Kula ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu. Janaka tak tampa. Kang Mas Werkudara kepareng kula aturaken sungkem pangabekti. Ya. Bune padha slamet. Pangestunipun pangeran kados widagda pisanan kula. Syukur. Kakang Semar wonten dawuh. Anakmu wis padha mlumpuk. Sampun lha nika ting Tenjawi ting Glibet. Ting Klithih. Jajake anyang-anyangen kudanan. Anak-anak kula adreng kadang-kadangmu tansah angrangu
marang undure Putu Prabu Bathara Kresna ingkang nalika semana pinarcaya dinuta ana negara Ngastina. Wektu iki enggal terwaca sawise Putu Prabu prapta ana negara Ngastina, Duryudana nggone saka wangisulan kepiye? Negara diparingake apa ora? Yen pancen diparingake kuwi sing diajab lan sing digayuh bisa ndadekake tentreming jagat. Nanging yen ora diparingake jagat sak isine nekseni perang Bratayuda dumadi. Yen saged Koko Prabu ampun ngantos ngawontenaken Pancabakah, ampun ngantos klenta-klentuan lesuhun para kadang Pandhawa lan Kurawa, kados pundi caranipun Koko Prabu senajan to negari mboten dipun paringaken ampun ngantos wonten Pancakara. Bab menika mangke dipun rembak dhateng para sepuh Yayi. Inggih. Eyang kepiye? Dados nukawuningan anggen kula maraksanen wonten ing negari Ngastina. Api-api badhe dipun paringaken negari Ngastina. Ingkang wayah Sinunggata Bujana ing manika mawarni-warni. Mboten nginten unjukan dipun paringi waragan ingkang pinangka maeka dhateng ingkang wayah. Ing wayah tanggap kawusanan ing wayah ngamuk punggung wonten ing negari Ngastina. Ngantos mbeta bebanten pepunden kula paman Destarata lan Ibu Gendari seda sarimbit. Eyang Gong Nalendra kang ambekami sesa lega donya lila ing sirna, lila ing sirna simring pura kamula dasih. Jagat Dewa Bathara mbok menawa pancen wis pinesti semono garise Destarata lan garwane mekaten. Lah banjur kula wangsul dipun tututi dhateng para Kurawa ngantos samangke ketingalipun Kurawa sampun awatah pinangka Senopati. Kula saged matur sanipun Kanjeng Hyang mboten badhe sisip yen to perang Bratayuda kuwi dinten menika dumados Hyang. Tandya para Pandhawa biyoga mulung mangusiring prasataku Rawa kambakung kesrukatite larut katut sagung praratu enget kang kapilayu yen ngono enggal padha siaga tata-tata. Diajeng para Srandi sampun kepareng makuwon wonten ing Gagah Tinulu Dimas Werkudara wonten Randu Gumbala. Panjenenganipun Hyang lan para kadang Pandhawa klati makuwon wonten ing Randu Watangan. Oh iya. Lah banjur Senopatine Kurawa sapa? Kula dereng saged matur jeneng ingin manggi menika wau Dimas Tyaki.
Wis pokoke aku nyuwun marang Anggir Bathara Kresna, nyuwun marang Putu Prabu, gunakno kawicaksanamu, gunakno nggonmu ngasta Jitapsara, kira-kira sapa sing didadekke Senopati? Yen miturut saking Jitapsara, ning kedah nyena pateni para ngadang Pandhawa mboten sanes jauh namung Eyang Seta mboten wonten malih. Kapiyarsa yen to nggenya kaduta wong agung Murati negari Ngastina dhateng kepareng boyong tandha tapasta terang lamun to perang Bratayuda dumadi nenggih Raden Utara Wiratsangka Gya miyak pasiban ngadhep marang ing Rama. Eyang Rama kula kepareng sowan ampun ngantos putu-putu kula Pandhawa ing dados Banten kula rumiyin mblung Dewan Senopati Rama. Patih linuwe koy yen iki Utara Wiratsangka ngadhep inggih Rama. Inggih Rama, ana apa kula midhanget putu kula pun Kresna matur bilih Bratayuda dumados kula nyuwun supados dipun jumenengaken Senopati. Kula ugi nyuwun dipun jumenengaken Senopati. Monggo dhisik sing perang kuwi antarane putu-putumu Pandhawa lawan para Kurawa. Lah kok dadi kowe nyala-wana atur kepengin dadi Senopati kuwi lire kepiye? Kula sampun sumpah kula kemutan rikala jaman kula manjing wonten paprangan nempuh Dipati Karna rikala para wayah-wayah Pandhawa singidan nglampahi paukuman 12 taun laminipun wonten Wirata. Kula mboten kuwawi nranggulangi kridanipun Dipati Karna ingkang saged nempuh daya jemparing saking Dipati Karna. Putu kula pun Janaka ingkang nalika semanten kekasih Kedhi Ratnala. Awis saking ajrih kula dhateng dedamel. Lajeng dipun tempuh dhateng Kedhi Ratnala kawisanan jemparing telas Dipati Karna mundur. Lajeng kula sumpah benjang yen kedadosan perang Bratayuda ampun ngantos damel bebantening para putu-putu kula Pandhawa. Kula sagah pinangka Rabu ing bumi Pertiwi. Kula badhe labet dhateng para wayah Pandhawa kengetan rikala Rama dipun pikut dhateng kraman ingkang wonten Wirata gejluk Prabu Susarman ingin sakit mitulungi dhumateng paduka Kanjeng Rama. Putu kula pun Werkudara ing dados jagal nami Jagal Bilawa. Sasampunipun Rama saged dipun pitulungi kula sumpah ampun ngantos yen perang Bratayuda putu-putu kula Pandhawa dados bebanten. Kula sagah dados rawuhing perang Bratayuda. Sik sabar sisik. Kresna wonten dawuh
eyangmu Uttara lan Wiratsangka ora pinatah dadi senopati nanging kepara nguasake kaprawiran lan bakal ngaturake marang tresnane tumanduk marang putu-putuku Pandhawa. Iki piye, Ger? Nggih, yen ngaten malah Eyang Uttara Wiratsangka pinangka pengapiting senopati supados manjing wonten paprangan ngrumini. Wiratsangka Uttara, kula Rama wanter sangka pangendikane putumu yen kowe didadekke pengapit senopati ora usah wigi-wigi mangkat dina iki pethukna senopati Ngastina. Nyuwun pamit, nyuwun pamit. Eyangmu Uttara Wiratsangka wis budal. Wektu iki banjur sapa ing kudu ngaturi eyangmu Seta. Kang wayah Janaka ki mawon. Janaka kula Eyang diutus rakamu ngadhep marang pertapan Gunung Sohrini. Ngadhep eyangmu Seta inggih ngestuaken dawuh. Supaya ditutupi Panakawan. Ayo Kakang, monggo kula dherekke. Niki mangke munggah Gunung Sohrini. Wan dateng teng Eyang Ndara Begawan Setan anu Seta. Lajeng Eyang kepareng pratri buyungan wonten pakon Randuwatangan supados daya siaga tata-tata. Ya mengko tak kanthi para putu-putu kabeh buyungan ana ing pakon Randuwatangan.
Nganti Pak iki kok dadi sampean nderek Ndara Janaka. Iki arep neng pertapan Parianom. Suwan ngersane bendaramu Seta. Waduh. Lah piye to? Iki ngene sing didadekke Senopati Eyang Mugawan Seta. Bendaramu, Dik. Ning sing diutus ngadhep Ndara Janaka kowe supaya nderekaken ngono. Badhe sowan kersanipun Kyang Den. Iya nono garing. Wis suwe lho tapa Ndara Seta ki. Jane iya, suwe ya kok, suwe aku. Ndara Seta ki ora dahar munjuk ning tapa sare. Kok tadi suwe kowe iki tapa apa? Wah, aku iki tapa ngrame lho, suwe lho. 9 tahun aku tapa ngrame iki. Tapa ngrame iki piye lho? Piye to tapa ngrame iki? Lho, kowe kuwi ngomong kok ora iso ngomongi. Wah, jan kuwi ya tak rasa-rasake dan goblok ngetes aku. Ameng tapa turuhe sago aku. Ora mangan ra ngombe iki turuhe kok le. Ning Ndara Seta ki ampuh lho, Gong. Aku ora ngampuh apa nek kaya aku, wis. Kowe tau cemplung sumur ndasmu dhisik apa? Urung. Aku wis aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa wong sumure ming sekilan jerone. Oh. Jenenge dudu sumur ning celukan kuwi. Ngomong Bagong iso ora tatanan. Monggo den lajeng tata-tata. Iya Kaki. Kinari toko sapu. Kang ngemban kunarpanira Bambang Irawan. Ora kaya Sang Tapadana Wilapa. Raden, ketiwasan kula nyuwun pangapunten Raden. Suram Diwangkara kingken Udira kawangan kekono wadananira layung kumel kucung ranyamratan nimring saliranipun Ramadana Wilapa inggih ngemban yoga kula Irawan. Raden nyuwun pangapunten ing putra sampun dados kuwandha amargi wonten ing samadyaning wana dipun sirnakaken dhateng Denawa. Ingin kula mboten mangertos Denawa menika saking pundi. Aduh anakku Irawan kowe ndisiki marang wong tuwa.
Walah, wis momong putu kaya ora teles. Nganti putune lena kaprayenan nganti. Walah, wis sono-ono bae. Zaman kuwi ya kebangetan ngomong bocah kok ya wis radong lho gumun aku. Ya kudune bocah ini ora ya dilekake ora kok malah dadi muter anake Bagong dadi ngelong-ngelongi wong beling ngono lho. Ora satok pateni tak patenane dhewe kok lemu ngaku anakku ya sengit kok. Sing sengit ki ora mengko aku weruh liting glajit ki sengit kok. Panjenengan mboten saged momong dhateng teng wayah. Tadah dituku kasirano ing Bapa Sumadya nggih. Kula rumaos lepat mboten saged mulataken dhateng putu kula. Sakniki ngeten. Mboten sah dipenggali, nggih. Kabeh niku wis dipesthekake ingkang Maha Agung. Senajan to ing putra menika ngrumini dhateng panjenengan. Sakniki digelar digulung tiyang menika namung sakdermi. Iya kaki dililake diikhlaske nek sampeyan lila niku mangke bisa njalari kepenak lumarape sowan wonten ing ayunan. Sakmenika disipun sampurnaken Kang Putra. Yen pancen Ndara mboten trimah digoleki sing mateni sinten? Iya kaki krama badhe kula sampurnaken Kang wayah. Monggo nggih aduh. Ing Raden Janakamuja Dahana Kang Sirbadahana suci kapetik amung Jumlorot ibarat sak kunang cripta dadi sak lumbung lagar Bambang Irawan sampurna firman kula. Sinten kula mboten mangertos wujudipun Denawa. Ndrodhok sari Raden Janaka sausnya midhanget penggenkan ing Rama Resik Dana Wilapa. Ing kono semkrot wajane yekti lamun Raden Janaka dukuhe asinipi. Tanpa taliwara ngupaya saben dina den sirnaken keparat buta ora patut nyirnake anakku. Ditututi kene kok ilang. Lho, iki ana satya bagus. Lah, kena iki sing jenenge Janaka. Aja takon dosa lenak kokop getihmu.
Raden Janaka awit arsa mirnaken saben buta datan ana buta kang kuwiwer. Amung ketingal mencorong netane sumiyos Kang Jemantara. Iya nyandak Kyai Sarutama pusaka ing Madukara. Lene pasaken pas gulune Dikya Kala Srenggi. Sanalika tugel tel Raden Kala Srenggi njrebabah mati ana paprang. Buta kabeh kula ketok iki Janaka Rasadine ngapura Rasadine gaglak bareng ae. Umum. Gus, apa Petrus? Negari kemawon. Iya. Oleh rasa tenan. Gong, hei. Kok oleh buta kowe, Truk? Dingu ae ya, wis. Mula buta dingu. Golekno penthung, golekno penthung. Penthung apa e? Penthung apa e? Penthung apa ya, penthung apa e? Sing penting kena nggo mateni buta dipenthung. Oh iya. Bungkutan pring ya kena. Oh iya. Pring apa ya? Sak ngarepmu. Pring petung kena, pring pulung kena, pring apus kena, waton kena nuruk. Atos. Iya. Anu garing apa teles? Walah jan. Garing kena, teles kena, waton kena nuruk. Iya. Waduh. Dawa apa cendhek ya, Truk? Waduh. Dawa ya kena tendake walah nyuk. Sing penting kena nggo nuthuk. Ya rasane musik ya. Waduh, disisiki ora. Alah jan. Disisiki kena ora kena. Oh ya. Aja emosi to. Waduh. Aku carang. Bongkotan. Ya aja emosi terus. Negor. Negor. Negor ndi? Nang gone kae wong wit kae. Ya. Selonjor. Selonjor. Utekmu ki mikir wae. Ha negor pring rondodok ing ngrekose karo selonjor. Selonjor ki siji. Kethek tenan iki. Ya. Gamane ra entuk. Alah Gusti Allah nyuwun pangapunten. Watu. Ya. Gede apa cilik? Gede. Abot e. Alah jan. Aja sing abot, waton kowe kuat. Wah jan. Setan tenan kok. Mangkel aku. Semene iki. Nah, cukup kowe. Duduke kene. Duduke kene. Kene iki ndasku. Wah. Ngisore kene. Woi. Das buta ki lho. Oh kene iki. Heeh. Tuk ngono. Oh iya. Wis. Ayo ora mati.
Sing seru. Aduh, heeh. Ancang-ancang ya sakaremu. Tak hitung jero bres. Siji, loro, telu. Bres. Aja ming tangkemmu kuwi iki gathokno kene. Kok kudu gathok iki? Ha iya, ya ora ngerti ora gathok ya ora temonjo kok ya ayo. Siji, loro, telu. Le mati patang sasi gong. Jare kon gathoke. Duh, jen. Selang grondang tutuing. Oh iya. Siji, loro, telu. Meneh. Siji, loro, telu. Oh. Siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Walah jan. Mah ndasku sing moncrot. Bisa dipluthuk karo Bagong. Wis ora tunggale. Engko. Mah karo nuthuk ndasku ora urus nang Bagong. Enjaku maju mati mundur mati kabeh padha kena pusaka aja tinggal playu tanding karo aku. Ulu Keri jenengmu sapa Mas? Ana wong kok lucu. Ha isih lucu kowe kok ya. Ana irung kok kaya aspit. Ki kaya belandong ting tong. Men kowe iki ya buta kowe. Buta. Giler. Ora buta kok aneh iki. Kancamu do mati. Ora. Oleh matut wis suluk. Sing mateni kancaku sapa? Ora laras nek iki. Ndara Janaka arep ngopo kowe? Apa? Arep bela pati po? Ha, bela apa? Aku njaluk tambanono wae Kang tak bali. Jare wong Jawa ki duwe ngelmu sing pinunjul bisa nyuwuk bocah panas mari. Penyakitku kemen iso ilang. Penyakit apa? Bindeng. Wis suwe apa urung? Wis suwe lek duwe penyakit bindeng wis 40 tahun. Oh. Lah umurmu piro? 35. Lho ana penyakit kok susuk ya? Ana penyakit 40 tahun umure 35. Ya engko tak suwuk men mari. Iya, tak omahi 100 ya. Nih ndasmu kene, ha. Wis. Ya, ditenya. Wis mari aku. Ora bindeng meneh. Matur nuwun ya, Kang. Woi, terima bali. Bojoku kaya ngapa senenge aku ora di penyakit meneh. Buntongane lunga banget. Ming nyuwuk ping 3 kok sak. Lho kok dadi aku sing bindeng iki. Ketenangane sing kok duit iki mau. Ini jenenge duit memono. Wis. Ora milik duit entakane Bagong kowe. Gong. Matumu ki cono kuwi. Apa? Duit 100 tak kei iki. Endi? Kuwi. Endi? Kuwi. Jukun. Ya, kok le lumo temen kowe. Aku nemu duit ning aku wegan ndak kelangan. Goblok e ora jamak-jamak. Ana duit ki enak kok janji menehi. Apa iki? Biasane diguang yang ngono iki. Kok dadi aku sing bindeng iki.
Duit iki penyakit iki. Duit memolok. Tak pidak ya muni to. Ya bindeng to. Ya wis. Ning kita ya maneh. Nul kering. Tak idak ya bindeng. Wong do kokean polah. Wong digoleki nyambut gawe iki duit kok duit do diguang. Eman-eman. Kakang Danakane malu bindeng. Nyekel. Woi waras. Aku waras. Wit. Nguang dit 100. Nemu 100 alias buk. Tak nggone kabeh sing Karangyong alah wah bali meneh. Ya pancene mesti kudu bindeng. Timbangane kanca-kanca do dadi banten Raden Janaka bocah perjalanan mundur. Dereke nadhepken eyang Ndara Seta ayu kaki durna laku kula dereke nenggih ingkang mbangunaken teteki wonten ing pertapan Paryanom. Gilang-gilang wonten ing Sela Perwata. Krana sampun dang Sang Topo Begawan Seta mbangunaken teteki Rekma jinencang Sela ing kanan kiringing Sela Perwata. Tan
tanggape marang pusana ing wayah Raden Janaka. Pungun-pungun Yaswarja Raden Janaka pres marang Kengayang kang persasat wis dadi kandha gilang-gilang. Andang marang Wasmarbadra kaki Eyang Seta tetep ora wungu nggone sari. Wah, nggih mangke riyen copidipun wungu anggenipun tapa Kengayang. Mendak alon tata lenggaira nungkul nama kwangung asna jaja Diyanata mring trap sranira ujung wasta kalih pisan tuku bekti bakal tak wungunang aku rumangsa wedi kaki. Lah sampeyan sing diutus kok malah wedi. Eyang kula triwung anggenipun sare Eyang. Eyang dipun grayang. Eyang kula triwung Eyang. Ora iso kaki. Rengku gareng pancal mudar. Aja aku. Petruk wae, oh Bagong. Petruk, Nun. Bendaramu Seta gugan. Waduh. Aku kaya Ndara Baladewa sih kejeme. Muring ora nganggo wedi sapa-sapa plok-plok-plok ngono ae. Gugan ngono, Gong. Aku lho bojoku nggugahe wedi kok. Tau nggugah bojoku dupak aku. Kok kejek. Iki percaya karo Petruk gugan. Mangsa Budhuwa Petruk kowe sing mungu Kanjeng Hyang. Engko nek didangu piye, Pak? Iki perang Bratayuda wis tumapak, ngono. Sampeyan sing dadekke senopati, ngono. Ya. Nggih. Saku tak metu. Pokoke pasrah wae, engko iki nek wungu ya diaturi nek supaya dadi senopati, ngono. Karo kowe, Gong. Ngapae ndak aku bareng iki? Ora apa-apa lah nggo kanca kok ya. Ndak kancan-kancanan. Suaramu sing seru, Gong. Woi, tangi. Woi, wah. Sahur. Nanti kaya poso sahur iki. Ya ini isih turu. Piye ya carane ngugah?
jempol nak tencange. Sendal diel krasa panas jengkirat tangi Bagong nang ngene didepak mudar. Nek tak reka ngono wis ora. Sendale kadigene. Jiro lu. Keparat sapa ngono aku. Edan tenan kok. Jenggeratang ndupak aku kurang ajar. Gendi tak amuk kanggo bocah.